Halo, halo. Oh.
sijine. Tepuk tangan dulu buat ganongnya Pak Bu. Nah, siji ganongnya doyok. Iki cara-cara dedengkote to iki. Udu Mas. Apa? Iki nganu Mas. Cerete Mas. Iki sing belegendop dhewe iki dah. Iki hamil Mas. Iki ganongane hamil. Hamil. 9 bulan hamil orang lahir-lahir. Yeay. Menggah Mas cepet. Aduh kabotan weteng iki ganonge. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Masih kuat. Tepuk tangannya mana? Ser. Pelalang Kopo-kopo. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu perawan. Oh, baleni Mas. Oh iya, baleni. Dis, ding tak ting ting. Ngono kuwi lho. Ya, aja kesusu Mas. Ya baleni. Manut wong tua Mas. Yo. Ya. Oh iya yang menake susu saya. Demak susu, demak susu, demak susu, demak dah ya. Demak susu,
Iya baleni. Baleni Iya, sik punya. sayang. Iya baleni. Heeh. Ya. Ya Pak D. Yo. Ye. Siapa? Yo. Oh ya. Wah. Hoa. Hae. Ye. Hey. Yo. Oh ya. Oh ya. Os. Yo. Yang siryang. Jangan ganong kalau ya lagi. Dewe. Kentenan. Hae. Yo. Os. Karo nyanyi. Ya Mas. Ya Nes. Mas ganongnya arep malah dadi sinden, Mas. Os. Ya. Yo. Lo. Yo. Os. Hae. Oh ya. Hae. Oh ya. Yo. Lo. Hey. Yo. Os. Oh. Ya. Bose marah, Mas. Bose marah. Yo. Diameter. Ya. Piye logikane? Siji, loro, telu, papat, lima. Kuwi jangkae buta apa jangkae raksasa? Mas lagi iki lho Mas, ganong semeter ora ono Mas. Pok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan, susu rondo rasane dadi tonjo. Pok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Nyimak susune lho cerewet bae susah. Kene. Aku ora trimo aku. Aku kok disepelke karo ganong cilikan. Ora trimo. Oke. Oh. Wow. Kan Jaya buta kakung. Kakang Mas Buta Ijo. Kok aja dasmu. Panjenengan kok saiki tambah centet? Apa mergo sampean saiki celak karo Anjani? Anjani muntah-muntah. Anjani kowe gelem ora, Anja?
Ora apa-apa. Galang ini los. Bojone wis tak setting mau. Tok bayar toh wis aman toh. Wis aman. Kondusif. Anjane iki 150 wae mangkat. Oh anjane. Ora maksud iki 150 cemekel jatil. Nyenengake gitu. Aja, kuwi bestiku. Terus aku harus apa? Kowe karo Milio. Ha, siji. Ha. Milih. Lupa. Karo ngopo to kowe jane asline iki? Gak milih lho iki. Milih yo. Siro 4 mo 6 7 8 Nah, milih sik berbobot. Nah, kayak pojok dhewe berbobot. bobot. Nah, nek iki kurang gizi. Aku isine nang ken Ora. Anjane kuwi mbiyen zamane SMKI kena cacing. oh cacingan. Ora, Piye to? cacing. Kumbang-kumbang di taman, jangan kau merayu. Aku sekuntum bunga, tak mudah kau pergi, tak mudah kau pergi. Tak ku biarkan jantungku menghisap. Serius. Iya serius mas. Iki ya sang aku nek ra mergo kuda cempaka aku ra tekan kene mas. Alah padha wae kowe biyen kaya nang kene ning ketemu adewe to. Iya, heeh. Saiki kan ade meng Heeh, kita best friend ya. Asal Saiki gentenan aku. monggo. Mbak Yu, Kendangan ganong mas. kendangan ganang Mas. Tutu datang tutang balon ngopat ngopat nah ini kan Iki karep dikendangi mas aku mas. Aku ya meri karo sampean ya iso ganong, Anjani ya iso ganong. Dipadake aku ra iso apa piye? yo bar jenengan Anjani nggih. Ya Anjani kudu ganong. Ganong mosok Anjani. Heeh, Anjani iki mbiyen ki mantan ketrek mas. Lah mbiyen sak koreo karo aku dadi ketek je. Aku mbiyen dadi ketek karo Anjani. Enggak, Mbak. Kocek isik nja. Alah yalah. Yalah iya. Cinceng yu. Alah. Sikilmu kok telo ya bajila. Wulune kok gedruwo, babrak iki. Mbak, kok wis to? Mbak, Pas-pada. Lanang. Oh, lanang jebul. Sik, piye Mas De? Nah. Ayo pawange, pawange. Pawange. Yo kadang mbak pabun nih kadang. Ayo. Yo nih kok. Oh. Ayo ganongan. Iya. Ora apa-apa gering, ora apa-apa belahke. Ayo. Kita arep wangi gering lho ya aku ya. Yo, sesak disepoti. Sesak mlebu sedep, sesak mlebu sedep. Ayo. Ayo. Ayo om iki wah. Sikok bagi dua, sikok bagi dua, sikok bagi dua, kita joget sama-sama yuk. Sikok bagi dua, sikok bagi dua, sikok bagi dua, kita panggil sama-sama. Sikok bagi dua, sikok bagi dua. Ayo kita berdiri ya, berdiri. Ikutin gerakan saya ya. Ayo berdiri, ngadeg kabeh, orang ngadeg gendol. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mambo, ha, mambo, ha, mambo. 3, dung, dang. Iya, niki nanggap Sekarnaron niku mboten larang ning kualitasnya terbaik.
Tepuk tangan dulu buat Sekar Naron. Aku yang megah-megah. Iki ora ono sik nguncali po ya iki? Heeh iki. Oh, nah. Susune pancen cilik. Ya, nganu susu murni. Leo 5.000 pertama yo. Ayo, yo. Yo 5.000 pertama. Iki Mbak nek mama yang nganu ndi? Mah Kenzo. Oh ndi. Senangnya dalam hati kalau beristri dua, seperti dunia ada yang punya. Kepada Mbak Anjani harus banyak duitnya, karena kalau tidak punya duit kamu menjanda. Nggih, iki kok wis iki? Oh, nggih Bapak Allah, jenengan kok lagi bagus tenan to ya, Pak. Oh, hitungannya nih ya. Yu. Nggih Pak Bu niki mboten kagem kula piyambak, ning kagem anak-anak fakir miskin, kagem panti jompo. Ora, ya anak. Wis meneng osik kowe manut aku. Niki mboten kagem kula piyambak, ning kagem sedekah wonten Kotak Amarumin nggih Bu kajenge mana. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe iki nafsu aku apa piye? Mendosa tak tebak mak nudut nggih. Niki mboten niki kula lebet Kotak Amal nggih Pak Bu kajenge mana. Kagem Pak Kapolisan ingkang mboten nyemplungi kebangetan nggih. Oh, Pak. Nggih bismillahirrahmanirrahim. Tukon bobok, tukon pilis laris. Wis mutar nek nang kono ki. Engko ben manak sik, ben manak sik. Muga-muga ibu bapak ibu sik semene iki do wonge dermawan kabeh, ngenehi dhewe rezekine engko bali kok kene entuk 5 miliar. Nggih. Nggih, monggo bapak ibu ingkang badhe sedekah-sedekah nggih. Oh nggih, alah Mas. Ya Allah. Dek, mosok dek ndemok manukku to. Bu, kula derek. Iki wis sik. Iki lho Mas tawon iki lho. Aku ambung-ambungan rokoe dhuwur tetanus sumpah. Kena rabies aku bar iki. Tak visum kowe. Yo. Malas. Gawa sik. Dilit susuku gencoh. Edan iki aku dipateni kok ya. Mamah iki tanggung jawab jarekku suwek. Suwek tenan. Tombok. Cah iki tombok mah. Jarekku tombok Bu iki piye Bu? Aja. Ya Mas. Anjani. Jumeneng Dek Anjani. Sepati Mas nggo Dek Anjani Mas. Susune pancen cilik, isine pancen sethithik. Pancen cilik gedhe tenan khasiate. Lawang Mas kowe kok saru, aku ra arep keguyu. Lawang ayu, kowe malah nesu. Penduduk
Mas, penonton jebul Mbak Anjani gila karo wong idiot. Hei Mas, kowe kok aja ngono kuwi Mas. Mesake Anjani Mas iku tom-tomen Mas. Jangan sentuh anakku. Jangan nodai aku. Aku jijik. Aku jijik. Kamu ireng. Lepaskan aku. Kamu ireng. Nah. Urung udah metu kabeh Mas iki Mas kancane. Apa? Oh iya. Yuk Anjani dan rombongan ngadeg kabeh yuk. Kayak ndadi. Tang tak kentrang dang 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 dang. Ayo nduk. Ayo nduk ngadeg kabeh nduk. Yen luntura tepuk tangan dulu buat Sekar Naron. Kae lho diceluk kancamu kae lho. Ayo Mas. Iya. Os. Ayo Mas Dali. Oh ya. Bukan
kaya ngono kuwi lak yo aku wis wedi aku Mbak. Wis, terima kasih untuk yang atensi sebelah sini, tepuk tangan yang sebelah sini. Sing ngarep-ngarep do urung kabeh. Tak dongake sik nang kene rezekine oke. Amin. Nggih sik nang kono. Ya Allah do bangeten to. Astagfirullahaladzim. Oh alah ya Allah, Mas kendangi. Yo, ayo Kak, durasi Kak. Dulu tanah tuh. Sakadung. Yo,
Dela. Ampun Jengkar Rumiyin. Aja nggih niku saking ibuke Dek Dimas nyuwun donganipun mugi-mugi enggal mari. Amin. Saking penyakitnya mugi-mugi dientaske kabeh. Amin ya Allah. Amin ya Rabbal alamin. Amin. Wonten panjenengan lelagon Liwung sayangku. Oke. Sarengan Dek Eka. Injih kalih Dek Hilka Drita. Oh, Dek Eka ditantang ya monggo. Ditantang sapa? Ditantang bojone wong. Yo Mbak Hilka. Ya. Ayo karo Mbak sapa jenengmu aku lali. Lali cowok 50 lho. Lali cowok 50 lho. Wis oleh 50 lho. Iya bagi wong papat 12.500. Nenenenenenene. Ho ah ho ha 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 buat Pak Babin semangat ya. Ayo Deka. Ada diliwongan iku nalikane di sana ketemu sekarna ronda kudu hati rinten siang yo satu second lagu metu satu second lagu metu Dela Eka ditantang. Hilka Derita. Ayo Pak Pawang. Ayo Pak Pau. Anjan keteknya Indonesia. Nining. Hilangkan duka negara bersama sekondara Indonesia.
Ayo. Asoy. Yo, balik panas. Asoy. Sembuh. Tuntas. Sembuh mas. Tuntas diajak. Iya mas Reza. Iyo. Gijing katur saking para pamriksa kagung Wya Putri ingkang tansah bagya mulya menika wau Babak Sekar Naron nggih Babak Sekar Naron wis gayenge ranjamak-jamak gumbyak nggih saged nglipur saking para pamriksa sedaya nggih nanging ampun jengkar saking papan bilenggan panjenengan amargi saking